Matur mbah nuwun Bu Resi Mayangkara. Sami-sami Mbak Linduk. Jan yo saestu. Sagedipun nggih ngaten menika. Oh, jan nuwun sae. Niki kabeh iki padha liyer-liyer ajae. Sayup-sayup midhangetaken swanten panjenengan ya. Amin. Yo, saiki gandeng yo saperangan tetembangan klasikan wis diaturke. Iki gandeng isih ana wektu kanggene neruske laku. Iki diaturke dangdut ya Mas ya. Ngoten nggih, heeh. Yo disepati sih Ambang suling landang nanane. Nah, yo. Nuli kepenak unine ya. Yo. Kepenak unine. Kopine teko ya, Mak. Kopine teko. Iki mripate ya wis melek rada amba. Ya, monggo diwangsuli malih niki Mbak niki wau. Mbak sinten, Mbak? Kesupen kula. Mbak Niken. Nah ya, Mbak Niken Diah. Monggo niki saged diaturke tetembangan sing campur sari. Monggo. Gitu ya sik. Cetuk ya sik iki ya, Mak. Mlakno apa kang dadi karemenane piantun kene iki urung pati ngerti ya, Nduk. Nggih, Mak. Monggo. Mbak Niken saged diaturake campur sari. Sinden nek papat ini aja malah penak kakian malah bingung. Bingung lek mbayari ya, Mak. Titik ngene sing aos-aos aja ya. Timbang aes timbang akeh ning gabuk-gabuk iki aos ya aja ya. Kenting-kenting aja ya. Wah, apa maneh kayak bursi ya, jan kayak dijak gelundungan ya cocok aja ya. Enggak, yuk. Lestari mawon. Lestari ya. Niki anu ngapunten. Niki ya rada promosi. Gliwu ki lek ning Tulungagung penggayaane nyipta lagu lah ya. Dan nggih. Ning ya saged ditingali ning YouTube iki Gliwu official. Iki mbok menawi benjing panggih saged dipun aturaken kula lagu kula kuatah. Ya. Genrene napa, Pak? Apa? Genrene Ki Gliwu official. Oh, mboten genre. Genre? Genre niku judule. Mboten. Jenis musik. Jenisnya musik nggih reneri kados ya langgam enten. Nah, terus yo anu napa nggih anu modele campur sari modern. Nah ya, modern. Maya kersane disinau rencang-rencang. Contone wonten lagu Kembang Mawar Kembang Sembojo niku lagu kula. Terus sing nate viral niku wayahe niku nggih ciptaanku ya. Aja lali Mas iki wis wayahe. Wah niku karya kula niku riyen. Mbok bilih niku riyen nate di orbitne kalih Palapa, orkes Palapa. Nggih. Lah nggih bae jenengan nggih viral wonten niku bae. Oh, spiral. Enggak ya, enggak. Niku sing nyipta lamunan barang niku nggih Tiang Kali Dawir niku. Niku nggih. Bola niku nggih. Enggak.